pesen teng jenengan nggih, nak maca Quran syukur-syukur maknane iku anut Quran, nggih. Maksudnya nama anut Quran ngeten nggih, sampean maca nazala dirujukno ning Allah nggih angsal, nazala nggih angsal. Ke Quran itu ada 3 istilah yang resmi ada di Quran ya. Inna anzalnahu fi lailatul qadar, berarti anzala. Ada istilah tanzil, wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Berarti yang pakai sulasi mujarrad juga dipakai Allah, wa bil haqqi nazal. Ya, wa Qur'an seperti wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Sebagian disebutno wa nazalnahu tanzila. Jadi pernah 3 pakai istilah sulasi mujarrad, nazala dipakai, anzala dipakai, tanzil juga. Makanya terus kalau kita ada istilah malam nuzulul Quran, apa yang benar itu malam tanzilul Quran, apa yang benar itu malam inzalul Quran. Itu wong kurang penggawean. Mergo inzal iku ning basane cah-cah iku maknane wis ngono. Jadi akhirnya kiai-kiai iku milih nuzulul Quran. Mergo kiai asline yo sah. Lusa to wabil haqqi anzalna. Nah anzalna masdare apa? Masdare apa? Inzal. Ya mosok master mun mikir Tapi nak diomongno inzal kan saru. Nah yang mulane kiai Jawa pinter, malam tanzilul Quran. Sakjane ya sah malam tanzilul Quran. Tapi uteke wong Jawa iku wis kadung salah. Jadi bahasa Arab itu ya kudu di Nusantara no. Mereka ya repot, jadi ini repot. Tugale kok ngene. Kalau nu kadang ya mangkel kita fikih, tapi mangkel apik. Sing darani mufti itu sebetulnya, menuso kan. Jajal ke sekarang kali pidato ini. Allah telah berfatwa. Kira-kira darani goblok ta? Goblok. Padahal itu bener. Ya yastaftuna kaya qulillahu yuftikum fil kalalah. Ayo jajal mana nih? Allahu ta'ala yufti itu paring fatwa. Jajal kayak misalnya dari kayak pidato, Allah telah menfatwakan. Kira-kira dianggap goblok atau alim? Oh goblok mesti. Fatwa itu kanggo MUI, kanggo ulama. Nah Allah itu gak fatwa. Padahal ana ayat, qulillahu yuftikum fil kalalah. Coba afta yufti iftaan. Lan aku akhirnya malah goblok daripada resiko. Kalau dereng nate muni Allah memberi fatwa begini, orang tahu. Padahal aku ngerti asli ini ngono kok oleh. Tapi daripada darani goblok. Nah goblok tenan rapopo kan. Anu wis asli. Eleng-eleng ya. Jadi sebetulnya ngene kalau zaman ngaji teng sarang niku Mbah Mun guru-guru ya Mbah Mun sedanten putra-putrane nak maca iku wa nazala qauluhu ta'ala. Kadang diwaca wa nuzila qauluhu ta'ala. Mergo tiga-tiganya dipakai. Nama wabil haqqi anzalnahu wabil haqqi nazal. Terus mufassir sing dadi geger. Mergo mufassir iku duwe pikiran na anzala iku jumlatan wahidah minal lauhil mahfuz ila sama'id dunya. Nak tanzil iku cicilan sangka sama'id dunya diturunno sesuai hasabil waqa'a, sesuai kejadian. Nah sing sesuai kejadian ini jenenge darani sababin nusul. Paham ya? Mulane angger sababin nusul itu mestine tanzil. Napa? Tanzil. Dadi sakjane iku ya sebenere iku malam tanzilul Quran. Mergo utawa kemungkinan bener malah malam inzalul Quran. Mergo kok Allah mahfud ila sama'id. Ya, tapi daripada salah paham. Ya apa? Dia nuzulul Quran. Mulane kiai Jawa wis alim-alim tenan. Jadi milih sana kesodok sini, milih tengah-tengah malam. Sajane lugat resminya ya 3 tadi napa? Anzala, nazzala, nazala. Ya ana tanzil karuan kathah. Misale sing terkenal ning surat apa? Suara ya. Wa innahu latanzilu. Pokoke surat iku lah wa innahu latanzilu. Sak sing wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin. Ya kan wa innahu latanzilu. Ya ning Waqiah ya napa? La yamassuhu illal mutahharun tanzilum rabbil alamin. Nah mulane dawuh Mbah Mun kula ijek eling. Dawuh Mbah Mun niku anak cara kubu sebelah, mbok sebelah ndi ora ro. Iku nyekel mushaf, iku ora usah wudu. Mergo dekne iku berkepikiran la yamassuhu illal mutahharun Quran sing ning loh
mahfud. Quran yang di lauh mahfud itu tidak ada yang menyentuh kecuali malaikat yang suci-suci. Jadi tidak ada hubungannya dengan praktek yang dilakukan manusia untuk megang Quran harus wudu. Cara pikirannya mereka gitu. Mereka sing ahli istihad maksudnya. Nak sing ning kene kan sanut, no? Ya itu cara pikirannya mereka, paham ya? Tapi kalau jeeling dawuh Mbah Mun, nak ulama-ulama tahqiq kaya Sayyid Abi Bakar Sato, Sayyid Zaini Tahlan, cara berpikir orang ngono. La yamassuhu illal mutahharun itu pancen Quran sing lauh mahfuz itu yang megang hanya malaikat yang suci. Tapi ketika sudah di kita itu tanzilun wis diturunno ke kita. Mergo tanzil itu diturunkan secara sedikit-sedikit. Artinya itu sudah hubungannya dengan kita. Mergo nak sing lauh mahfuz itu jenenge ora kitab tanzil tapi fi kitabim maknun. Rungono ya, jadi sing lauh mahfuz itu istilah resmine fi kitabim maknun itu bener lah ya masuhu illal mutahharun. Tapi kenapa kita wudu? Mergo ning mushaf sing kita pegang itu hubungannya dengan kita. Mergo tanzilum mirafil alam. Itu Quran yang di kita apa yang di lauh mahfuz? Di kita, mergo wis ditanzil, wis diturun. Nah, karena yang di lauh mahfuz saja malaikatnya harus suci untuk memegang yang di lauh mahfuz, maka kita nginduk ketentuan itu. Jika indukannya harus aturan suci, maka diturunannya juga harus suci. Paham ya? Akhirnya kita duwe adat atau di hukum atau di ketentuan nak nyekel Quran gini apa? Wudu. Mergo Quran sing kita ini jenenge wis tanzilum mirrabbil alamin. Nah, bukti kalau itu Quran yang sudah turun di kita terusannya apa? Afa bihadzal hadisi antum mudhinun. Itu sudah bersentuhan dengan kita apa enggak? Sudah terusannya ayat, apakah dengan Quran ini kemudian kamu melakukan pembohongan? Berarti Quran yang di kita apa yang di lauh mahfuz? Di kita, karena Quran yang di lauh mahfuz tidak ada komentar macam-macam karena mereka tidak tahu. Paham ya? Jadi ben kira engko nang kowe didalili wong langsung mantuk-mantuk. Oh itu Quran yang di lauh mahfuz. Ya Quran sing lauh mahfuz itu istilah fi kitabim maknun. Mulane kowe kudu seneng mbek ulama-ulama NU sing alim-alim kudu seneng. Nek sing ora alim ora usah mbok gedhingi, tapi aja dinut. Sing alim ya disenengi, ya dihormati, dinut. Nek sing ora alim ya cukup disenengi tapi ora usah di nut. Bloyor nak fatwa. Nak fatwa apa? Tapi ora usah mbok gedhingi, gedhe wong mukmin ku dosa. Tapi dukung wong bodho fatwa ya repot. Ya eling-eling ya. Jadi Quran sing di lauh mahfuz istilahnya apa? Fi kitabim maknun. Yang dalam kitab sing dilindungi. Lha iku status la ya masuhu illal mutahharun. Niku sing di lauh mahfuz. Terus yang sudah turun di kita jenenge tanzilum rabbil alamin. Karena sudah ditanzil. Paham ya? Nah, karena yang di lauh mahfuz ada aturan la ya masuhu illal mutahharun, maka yang di bumi pun ada aturan la ya masuhu illal mutahharun. Meskipun mutahharun yang di ayat itu misalnya para malaikat. Paham dong ya? Nah, jadi itu setengah-tengah. Ya, itu setengah-tengah. Ya rodok nganan, rodok ngiri. Soalnya itu setengah-tengah. Paham ya? Tapi sampean kudu ngerti, itu hukum umum ngerti ya. Jadi istilah apa? Tanzil, anzala, serasa di masdarno. Ya, anzala, nazala, nazzala. Berarti kita mau coba. Apa? Wa mana zalal Qur'anu wa nuzilal Qur'anu. Wa mana zala ya. Wa utawi sabab ma perkara nazala kan tumurun apa Al-Qur'anu Qur'an di ajli karena are sebab. Kasuali sailin kaya dene takok wong sing takok aku juzi hadisaten utawa terjadine barang sing anyar teko. Sumalam mongko ngono ngerti sira ana nuzilal Qur'ani sak temene turune Qur'an wa ala kismene ngatasé rong bagian. Kismun te sak bagian nazala tumurun apa kisam ibtidaan ing dalam kawitane. Wakis menuti sing sak bagian nazala tumurun apa kisem akiba akiaten ing dalam sause kejadian tertentu au soalen utawa ana pertanyaan tertentu. Waqat tatabalan teman-teman neliti sapa ulama-ulama al-qisma ing bagian atsania ingkang kaping pindho. Wa sannafu lan padha ngarang sapa ulama fi fil qismisani ngarang kutuban ing pira-pira kitab maksusatan kang khusus. Bayanu kang padha jelasno sapa ulama fi ing dalam kutub jelasno al ayati ing pira-pira ayat alati kang nazalat kang tumurun apa ayat bisa beben sebab anane sebab. Wa bayani lan padha jelana sapa ulama dalika sababa mungkon-mungkon sebab. Wa statu lan padha istihad sapa ulama fi bayani sabab istihadan kelan istihad balikon kang nemen.
Wa asyharu muallafin utawi terkenal-terkenale barang sing dikarang fi hadal maudhu'i atau kitab sing dikarang fi hadal maudhu'i dalam ikhlas tema iku lubabun nukul fi asbabin nuzul. Maknane lubabun nukul sarine ilmu riwayat fi asbabin nuzul ing dalam nerangno asbabin nuzul lil Hafidz Asyuti kedua Imam Jalaluddin apa Asyuti. Seberapa menit? Kiai yang diatur dul sodok dulu. Bro. 16 menit, suwi itu. Mau menit 15 menit, 16 menit. Wong nganggur. Mohon kula terusna. Fawa itu ma'rifati sababin nuzul. Utai iki bab nerangno faedah sababin nuzul. Wa fi hadal amal dan ikut tetap ing dalam iku amal fawaidu utai boro faedah jalilatun kang agung. Minha setengah sanging fawaid ma'rifatu wajhil hikmati te ngerteni wajah hikmal baisati kang dorong ala tasiril hukmi ing atase disyariatane hukum. Jadi wajah hikmah sangka ngerti asbabin nuzul kamu tahu filosofi hukum itu. Mergo ngerti asbabin kayak gini lah misalnya asbabin nuzul Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina. Itu kan luar biasa betapa baiknya Allah kepada kita. Ada orang yang orientasinya ketika di tempat mustajab hanya minta dunia. Terus Allah mengkritik itu. Kowe aja mau ke dunya njaluk dunya. Allah mengkritik itu. Tapi hebatnya Allah, baiknya Allah ketika mengkritik kita mau bakas dunia, Allah tetap nyuruh kamu berdoa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati. Artinya bukan berarti Allah ngeritik dunia terus muni, "Wis ke dunya akhirat tok ora usah bakas dunia." Makanya sebetulnya sifat kedunya itu tidak mesti buruk. Buktinya Allah menyuruh Rabbana atina fid dunya asal dilakukan orang baik loh ya. Lah iya kan Dungian famana nasi ma'akul Rabbana atina fid dunya terus wa malahu fil akhirati min wong ning tempat mustajab kok mau njaluk donya tok iku piye cek gobloke cara pangeran wong ning tempat mustajab kok mau njaluk donya iku cek gobloke lah hebatnya Allah ketika melarang itu malah wong ngendikan yo nak njaluk yo menisan yo donya yo akhirat lho saking apikane pangeran mesti nak cara pangeran gak apian ning mustajab njaluk akhirat tok ning donya kere ra apa-apa. Cara kowe kira jera apa kira ya lara tenan ngawur. Ya tapi pengiran nabi ane ngono ketika ana wong njaluk donya tok malah dikandani lha opo ke njaluk donya tok wong ning tempat muni wae Rabbana atina fid dunya nah wa fil akhirati hasanah terus waqina adzabannar. Lu kan enak kan akhirnya ono sing mustajab yo menisan nak donga yo njaluk donya yo njaluk akhirat yo ora usah mlebu neraka nek iso iki langsung waqina adzabannar. Jadi nah akhirnya kita akan ngerti betapa baiknya Allah. Asbabun nuzulnya karena seperti itu. Ada orang ketika di multazam hanya orientasi donga njaluk dunya. Terus sampai Allah delingno, lha opo? Mesti lha opo cek rugine kowe wong ning tempat mustajab kok njaluk hal sing sangat terbatas dunia itu maknanya sangat mbok donga menisan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah gitu. Mane bener bahasa Masari nak darane donga sapu jagat. Mulane ki NU ora usah ngapalo donga akeh-akeh sing ngamini kesel. Sisi kuwais Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah. Nah, sempun alhamdulillahirabbil alamin. Iku aman. Tapi kan wong kuwatir darani goblok kan. Mesti dongane sithik mesti ora wong alim kan. Akhirnya kan ibu-ibu suwi. Padahal tambah suwi tambah ribet kan. Kok jarang donga suwi. Andalan is wa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Waqina adzabannar. Dong ya, jadi betapa baiknya Allah ketika mengkritik orang yang berdoa Rabbana atina fid dunya hasanah itu ora kok ngritik njaluk fid dunya hasanah tapi dikritik wong wis ning tempat mustajab kok njaluke hal yang terbatas kon njaluk menisan iku fid dunya hasanah wa fil akhirati yo hasanah. Terus nak iso ya waqina napa? Adzabannar. Tapi kita ora yakin kena waqina adzabannar. Kita kowe lah dhe yakin Mas, kudu koyoke kudu ceblok sik. Lho aja ngono pangeran mau rahmati soe selamat enak wae. Tetep diwaca waqina. Ngeti jiwai waqi lan kula aturi ngreksa panjenengan nak ing kita adzabannar ing siksa neraka. Kula nak ndonga tak jiwai. Neraka niku gampil Gusti. Apapun jauhnya neraka itu jenengan kalau nerbangkan hamba-hamba pilihan jenengan set sampai ning swarga ono pertanyaan. Mau ke liwat di, boleh liwat di ngerti-ngerti ning swarga. Kowe gak liwat neraka blas, loh gak roh. Mergo terbang. Lah nek kenalan mbek kowe kan repot. Lho kok ning swarga? Ning ndi wingi kok ora ono?
Ora nen rokok. Dadi ana wali ketemu wong biasa. Sing biasa ku nen rokok suwi. Takoki lagi liwat di. Ya ora roh, kok ngerti-ngerti mergo kalbarkil khotib sret terus tok swarga. Sing sitok nen rokok sih. Ya pengalaman sing iku mestine sing. Tapi ning bab iki aja golek pengalaman cah ya. Ya nak gak iso balik. Repot bos. Ora iso munggah. Pokoke kudu ndonga apa waqina. Iku jiwai tenan. Biasane ora santri-santri atina fit dunya hasanah tenanan. Kok bayang di dhuwit di mobil di bojo ayu. Bareng waqina ada bener wis gak dijiwai. Padahal ku sing penting. Ngawur nen rokok loro lho. Lho kita eling nang pengurung. Loro nen rokok. Loro ngawur. Ora enak. Ya wong diceblokno neraka tak dudono. Iku cebloke ning ngisor ngenteni 70 tahun. Saking jerone neraka iku nak watu diceblokno, iku tok ngisor ngenteni. Iso bayangno. Bayangno tok coba jajal terus iku iso bayangno ke menek. Nah seblok kan. Ruwet-ruwet rasa mlebu. Pokoke donga wakina ada bulan baleni terutama pas mangan ya barik lana fi marusak tanah muka pakanan itu paling potensi ada haramnya ya pakanan itu ada potensi banyak apa haramnya dan itu yang menjadi kekuatan kita makanya kita alhamdulillah kaya opo api Kanjeng Nabi wong barang potensi salah sak obate sak solusine diwarai yaitu apa barik lana fi marusak tanah Wakin jadi makanan kita kan potensi tidak berkah mungkin sebagian dari riba dari syubhat misalnya kira riba nyuwun sewu kadang sing ngekeki kowe riba sing ngekeki kira riba dhuwur-dhuwuran riba kan kita tidak pernah tahu wis kadung campur kayak ngajimu ini loh golek ilmu penghindari masalah sing roh ya sapa apa hiburan wisata religi waduh saiki kiai kaya kula ni korban kula sering ditamu rong bis telung bis digedhingi wong niat sowan kiai ora digedhingi jebule melok paket wisata. Terus piye gitu. Cara kowe dadi kiai terus. Ya wis ben ngono. Wa min halan ku setengah saking fawaid. Wa minha wa min fawaida sing jalilah annahu anna sababan nuzul iku tariqun dalan kawiyan kang kuat fi fahmi ma'anil Qur'an ila ma'ani ma'anil Qur'an. Minha wa minal fawaid annahu anna sabab iku tariqon iku dalan kawiyan kang kuat fi fahmi ma'anil Qur'an ing dalam memahami pira-pira maknane Qur'an. Mergo li anal ilma Qur'an sate ngerteni bisababi kelawan sebab iku yurisu iku iso jalari apa al ilmu bisabab jalari al ilma ing ngerti bil musabbabi kelan barang sing disebabi. Terus kados tahun-tahun kemarin kula nak Rejeb berikutnya nu libur nggih kula libur ngaji teng mriki tapi tetep ngaji teng omah sembrono nggak anggap terus kiai kok libur gitu tetep. Yang jelas biasanya Rejeb niku khole bapak terus kula mutolaah kangge persiapan Ramadan. Terus biasanya Ramadan niku kula pun mboten niku mun ngaos teng pondok. Soale kula suwun ampun gampang nyimpulno dawuh Allah, dawuh Rasul termasuk dawuh ulama karena ilmu itu jelimet napa? Jadi yang menurut ulama itu sifatu madkhin kadang cara wong awam darani sifatu napa zammin kayak tadi era dulu wong muni seneng wong wedok zaman wong soleh-soleh itu dengan makna positif mereka ya mereka tidak zina tidak pacaran tapi nganggep wong wedok aset pemberdayaan umat. Nah Imam Syafi'i ngendikan apa al ummu madrasatul ula madrasah pertama itu padha wong dhisik muni kedonya niku apik mergo maknane napa dienggo alat berjuang. Saiki donya wis rubah dadi kadang lah wong alim wong sing bahasane ikhtilat campur-campur mergo kadang terdikte bahasane ulama dhisik kang sering sinau. Kadang kegawa zaman ngomong ala cah milenial jadi gitu. Lah yo maksudnya ben sampean ngerti. Jadi ilmu itu enggak segampang yang sampean apa bayangkan. Jadi mau koyo mulane Nabi nanti ngetikan wa hubbiba ilayya min dunyakum at-tibbu wan nisa. Itu kan komunitas wong soleh seperti itu ya soleh betul karena memang dengan makna apa positif. Terus wa qurratu aini fi salat senengku nak salat. Saiki gak waduh wae mangan kok azan. Turu lagi tanak-tanak ket krungu adzan wae. Waduh lagi turu kok wis
Bandingno Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi anggur krungu adzan arikhna ya Bilal ayo cepet nang adzan Bilal aku wis kepengin istirahat. Jadi salat itu dianggap istirahat. Jadi Kanjeng Nabi nak banyak masalah iku mlebu metu. Mesti ra mikir utang, mikir umate ra mikir. Lha iku angger bali wis notok tok as-salat ya Rasulullah. Nabi sok meneng itu. Arikhna ya Bilal, arih ngeke istirahat sira nak kita ya Bilal. Jadi salat itu dianggap istirahat. Sok meneng nak salat.